Jatah ini jatah. Apa Mas? Jatah paparan. Burung ngono Mas, burung ngono sing tuku kok Mas. Burung ono pengaris, Mas. Ora masalah pengaris kudune. Jatah Iya, kanggo minum beda-beda. Wong awan mau irak jojo. Aja delok kok. Main game terus ae. Mana iki to Mas? Wis aku ngono. Ngerti tak toko. Tak toko tak ora. Preman kene lho. Atau aku sudut mau. Iya, aku tuku jamu. Ini sini sampai iki. Ini mbok. Ya lo ya. Nato. Ini apa preman iki? Ngerti preman ini. Tatone lho. Ngerti tatone to ora kowe ya?